Halo Lur, piye kabare sampean Lur? Iki lho balik maneh karo Banung ya. Wis rasa boring ngono iku. Lambene rasa ditekuk ngono iku. Ayo guyu. Here, ayo dinek kita ajane ning pasar rek nang wates aku kate tuku wajan. Ya. Wajan iki. Golek wajan. Wajan legend sing koyo wingi kae kan gedhe. Ana sing tanggung. Kene gawe sing rada cilik rek, dienggo dadar ndok. Cek nek ora ireng ndoke. Ya, nah, saiki wis ae malah aku budal cara kesuwen ya Lur. Kok ndas tak tutup ya. Lah iki teko pasar Lur, saiki ae mel aku golek balungan ya. Balungan Mak, kasih to daging Mak. Kok ono daging? Yuk yuk yuk. Halo, teko pasar. Halo Ibu. Sehat. Tuh. Seneng adem aku anget. Yeh, terima kasih. Sik tah. Aku iki kacegelek balung iki lho, Mbah. Iki balung iki piroan iki? 85. Iki tuku seperapat apa setengah kilo? Apa tuku saon? Tuku balung wae lho, ora usah tuku daging. Wah, aku butuh yang ini aja. Lho, iki balungan tenanan iki ego lho. Ayo to. Nek dulurku kabeh nek golek daging, paling fresh nang gone ibu iki sapa Bu jenenge Bu? Bumila. Lemes tenan to Bu urung sarapan apa piye? Urung. Urung. Aduh, lah kok lemes tenanan ngene iki to. Setengah kilo jajalnya Bu, kok wis akeh mah. Arek nggo sedepan balung apa? Godong telo. Ramban lah wis ki bae. Ya. Loh, Bumi lagi baik hati dulu nek imbune setengah kilo dhewe iki lho. Yo matur suwun lah dalah. Isak dibrak-bruki ae. Bangke. Wes salah helah. Ki njok pinten Mbak Uti duce? Oh, sudah telu. Wes sak kresek gede. Mbok, mantap. Sak kilo 85 rek. Balungan apik tenan, Nduk. Daging tok lho, delok to. Iki nek dipresto daginge melumpuk kan. Enak tenan digule. Pokoknya aja lali rek. Nek tuku balungan daging jeroan nang Bumila, dijamin fresh. Endos. Terima kasih. Kita tinggal apa lagi, Pak? Saiki aku katanya gelek wajan. Aku katanya tuku wajan, Mbak. Pengen wajan sing abot kae lho. Oh, sing cilik ning wajan wesi. Bu. Amit, nggih, madus wajan wesi. Wah, njuk nek wajan aluminium iki kula pun gadah e. Nggih. Sewu. Pojokan Dewi Panu. Iya, pojokan Dewi yo mbek nglirik-nglirik ngene lho, rek ngobeke ana apa sing butuh dicawis. Nek ngene-ngene iki wis ora iki. Siapa ora ya? Permisi, Ibu. Kula dugi malih. Kula ajeng golek wajan wesi e, Bu. Sing cilik dhewe iki Mas ajake pira iki nek sing cilik dhewe iki? Diratani lek ngono, Mah. Lho, kan aku sing sakmono kan wis duwe. Iki nek sing sakmene. Lho. Terus sing tanggung kan titik gak ono. Terus nduk tanggung kan omah wis ono sakmene iki omah gedhe ndi to karo sing nang omah kae? Ya gedhe ning nang omah to. Oh iya to. Oh iya wis ki wae siji Mas, Mbek. Jan iki tipe kepiye sih Mas ngene iki supaya ne ora luntur? Mbek wonge duwe nganu sing mutahir. Wis kok ngene iki to. Diapurane kok ngene iki lho kepengin, Mbok, ngalang-alangi nyidem. Apa kae nyidem sembarang dingah. Wis njuk aku ki wis arek golek panci po kepiye ya, Mas? Ora usah warna-warna ya. Panci pisan siji gawe godhok-godhok apa? Godhok apa? Duwe panci. Ge Kang Men iki ya melok request dige godhok mie jarine. Lho, kok ngene iki? Ngene iki ya gampang guling ora ya? Ora. Ora. Nek ngisine iki banyu dhisik ya. Piye, Mas?
Yo, wis iki. Wis lur lho, wis oleh. Dek kapan niku aku bar teko kene ana sedulurku to rene, sedulur online ku kae lho. Kan dhewe. Pokoke pasar wates pojokan dhewe ngene bu sinten? Nduk. Mbak Nduk, ngono. Wis pokoke ora ana maneh pojokan tok iki sing ngene sing ngene iki ya. Bu. Tak wae sampean lho. Wesi kene tak ijoli abang kok ngene iki lho gak seneng to. Iki aku puluhan taun ngawete. Puluhan taun iki lek kulaan. Mula lho nek jaman saiki wis ora ana. Wajan kok ngene iki tenanan ki aku mulo iki. Rasane adem panas nek gurung tuku ngene iki. Wis entek men duwe ayu mule ya. Wis aja pencilakan. Paniku wis ditutup motone nek mlaku. Pengen kok yo pengen tutup. Lah duwite wis sampean pek kabeh kok e. Sing entek sing coba apa. Jane mono to rek, aku iki jane sik kepengin wakul lho rek. Wakul kok ngene iki lho sakjane iku. Aku kepengin, men. Ming Slawi. Lah jenengan iki karang dagangane oke ya, dadi Slawi iki ming. Wis iso neh, dite wis entek Mbah, aku tak bali ya. Kene Mbah, lebokke kene Mbah. Ora apa-apa iki, balung kok iki Mbah. Kiki mengkur balung, nah ngono kuwi masih ketindian wajan ki ra popo. Hah, wis. Wis jalur ya. Wis ning kene wae wis eksplor pasare. Saiki ayo bali. Yo. Matur suwun ya, Mbak. Wis jalur ya. Iki langsung balik nang mobil. Mobilku makin ngarep kono kae. Yo mobil apa sih mau mobil-mobil. Aku makin nggo mobil Aerox. Ana temen mobil Aerox. Pripun, Mbak? Waduh, kula dereng panen, Mbak. Menjing nek panen nggih. Monggo, Mbak. Monggo, Bu. Nyuwun sewu. Sampun, lho. Lah iki wis teko omah, Lur. Saiki ayo melu aku golek godhong pohong ning kono kae seberang dalan. Pakai Banung. Wake iki lho lemu-lemu. Iki njaluk tak bacok ae Mas enake. Kone dibacok, mari ngono ditandur maneh, gak ngono ah. Iya. Wis awak dhek iki dikon ngepres-ngepres ngene iki andus. Ngene lho rek. Menenee ngapik godhong pohong utawa godhong apa iki ngene iki ya. Yo, niru Banung, dipapras del, del. Lho, nek ngene iki nggone wong, sampean langsung dikalungi arit. Iki ditandur maneh. Cek no dadi akeh. Ku ngene. Ngene iki wis bagiane Pak B, wis seje wisan acarane. Lho. Nek kedhuwuran iki rek wong iki ndek-ndek ra gaduh. Dadi kudu dipunggel ngene iki. Wis, engko dicepke. Pake ya. Cene nek ana udan ngene iki Mas gelis lemu. Gelis dhuwur barang. Mene karek jatahe kates iki rek. Kepapras iki mene ya en. Iki barang iki ndak dipangkas iki Mas. Ngene. Kowe kok njodablek men to, dipangkes aku dumoh. Iki kok ayammu lak tak kandhane ngene. Mas, godhong telane wis tak paprasi ngono. Kowe iki yo andus lek kon mapras-mapras. Iki kan sik cilik, ketok ngene ae, men. Saiki telo karet. Menit telo kono sing Jawa. Wis. Wis, ayo. Ayo mulai lho. Wis ora sak biajek. Nganti ra ketok wong iki lho, krembiah. Aduh. Wis, ayo dipetiki lho. Ora sak biajek. Lemu-lemu pisan. Wes pokoknya iki koyo sing ngunduh.
ginuk-ginuk tenanan. Adek 6-6 lur, temenan iki lho. Samene dawa niki lho, sik akeh sing 6 lho. Loh, belum tak lur. Iki nek nang Surabaya lho lur. Lemu-lemu ngene iki tapi wis getuwek-tuwek. Iki lak 6-6 lho. Kok ngene lho, gak seneng ah. Mene genti sing telo Jawa ya, pohong Jawa. Iki pohong rawat tak Jawa. Tapi enak yo an. Dipisah-pisah ngono ku yo. Iya rek, iki engko nek gak dipisah-pisah, nek digodhog bareng iso ludruk. Dadine engko ora iku lho nyunyut ngono iku lho Mas. Alah-alah, wis lega rasane. Nek wis karek ndoglok ini karek enake. Ngantek ngulek aku lur ya Allah, kepanasan. Mosok nang ngone wates iki lho bedhug dawa bol ngejak rono ya apa sih aku ngono. Banyu putih kuwi. Dehidrasi aku ki rasane. Iki banyu putih lur. Jarene Kang Men iki nek tak kek ngene botol biasa jare kok teko dukun. Dadi tak sok ngene. Kurang ajaran jane Kang Men koyo makne iki coba dukun ae. Nah wis iki godhongane wis tak umbai kabeh, tak wecet-wecet sik lemes ya. Mari ngono saiki karek bumbune iki. Lho, bumbune lode Bandung iki ya. Rodok jangkep nek iki ana brambang, bawang, ketumbar, kemiri, lombok cilik, lombok gedhe, laos, godhong jeruk, kencur kunir lho. Engko tak tulis nang deskripsi ya. Alah blenek ndelok sampean niku gak tau ditulis kok lali. Wes aku tak cetek gini dhisik ya lur ya. Gigeng godhong-godhong pohonge ya. Wes lur tak nyalakne gini dhisik ya lur ya. Ngene iki atiku suweneng lur. Wes keturutan. Kene mang bladas ndelok wajah nek lek loro jatahe mah teko mah tuku siji lur. Teko kono manak dadi loro. Lah ana sing cemuile dhewe. Aku pengen yo an. Wis saiki tak tinggal ngalusne bumbune sik ya lur, karo ngenteni banyune umop. Wis lur iki lomboke apa bumbune wis lembut, saiki karek godhog godhong iki wis umop koyoke. Lho, umop to. Sadurunge dijeplongno, dikek uyah dhisik ya lur, cekno godhonge tetep ijo. Ade gak gawe kuali lur, soal iki wake godhong pohonge lur. Gak cukup kualiku. Wis lur iki wis katene empuk sing enom dilebokno dadi cek bareng empuke. Mbok men iki rasane sedeng temenan men. Bisa menjangan gawe pirang dino sik. Yo kira-kira nek cukup setahun lho men enak usuran jangan jangan kok iki penghematan kok yo. Nah, wong aku mang tuku balungan iki lho, 3 prapat, terus sampe dimboi wonge, dadine sak kilo punjul. Engko nek dibekno godhong menyoke saithik ya eman lho rek, ngaurai. Wis lur wis, iki wayahe ngentas nang diumbah sik ben gak apa ijone ngene iki lho, mengpengaruhi nang sayur nek ora diumbane. Wis lur lho, wis bari tak umbah, tak peresi saiki diirisi ya, men ra nyeloloti. Lho. Saiki lho lur, wajanku sing tuku mang. Iki sing rada tanggung. Diobong dhisik ngene iki, engko sampe irunge merambat munggah, baru engko dikeki banyu dijuarke umop. Dadi engko nek digawe men ra luntur. Lho. Wis lur iki karek gongso bumbune ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ambune men. Bumbune iki nek suwung ngene iki lho, nyengak nang irung ki ambune seweger. Wis lur, lho iki wis tuwanek saiki karek balunganku tak serok tak lebokno kene lho, cek mambu bumbu ya. Iki mau wis tak presto lho. Kok Pak becik iso melok mangan rek. Enak men men. Wis iki saiki kuahe tak lebokno pisan. Cek umop. Duh. Nek sampean rada yang dong menyok ya wis ngene wae nanti bumbu oni wis enak yoan.
Wis lho iki tak soke campur godhong pohonge ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, sak panci tenanan ki. Wis. Mas balungane, Mas. Balungane sampe pretel daginge teko balunge lho. Jarang Mas iki aja dijukuk iki. Iki aja dijukuk, iki ngeri sedep iki. Nek tak santenane sik. Nang kene iki mangkok klopone apik ya Mas ya. Murah, 3000 sih tok, Lur. Sak glundung. Sak glundung 3000. Wis Lur, santene tak lebokke ya. Wis mari men. Karek ngenteni umop. Lulur, sak panci to. Kurang ora banyune iki, Men? Dudohi kurang ora? Ora. Ngene ya, cemek-cemek ngene iki ya. Mantap. Wis Lur, tak bumbonane. Mari dibumboni kok nang gek dintas wis rasa suwe-suwe. Tes rasa dhisik, Lur. Wis enak rek mangan jangan godhong menyok. Segone nggih beras enak, mbok aja takon. Wis regane murah ekonomis, pewunel berase. Jajare nek ora percaya sampean, aku wis nyoba. Wis nyoba iki lho lho. Mburi kok. Delon, mburi sampe rentet-rentet iki lho. Wis dintas, Lur. Bismillahirrahmanirrahim. Wis Lur, karek naburi brambang goreng. Tuh. Kaya ngene iki to enake rek. Wes kareng goreng no tempe ya men ya. Alhamdulillah rabbil alamin. Ayo madang rek. Tapi lo kung. Tambah. Oh iya. Ini lor. Kimplak kimplak kung. Iso ora iki kok kung. Krokoti kung. Mosok kalah karo anak ecing cilik. Sendok aru tempe. Mantap. Sama nyekakean. Ya Allah. Mas ya lagi iki niat iki. Niat dietnya iki. Kono nek kurang kok njukuk dhewe kae lauke tempene ya. Vela sak pira, Vel? Titik ae Bu ora usah kake. Oh iya, titik wae ya, Nak. Wis, wis aja cerita. Oh, wis ah. Mak iki ngelulu kok. Kok ngono to, Mak? Awakmu lak senengane balung to? Ya. Senengane balung iki. Ija iki. Ija. Terima kasih. Tempe Pak Oma. Yo tempe njukuk dhewe to. Wis ning kono kuwi. Terima kasih. Loh, aku nyeluk Mas Black. Maaf ya Mas Ar. Ya. Wes ayo Lur, mangan Lur. Aku tak njukuk lomboke pentol iki rek. Aku njukuk tempe. Yo. Wes ayo. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Lur. Ala Lur iki mangta ora kok goreng iwak asin sampean. Diseneni Kang men. Wes wak asin ae jarene ngono. Ora tak goreng tak gletakno. Bismillahirrahmanirrahim. Apa Mas? Enak. Ngerti? Balungnya lho empuk. Kan ngono kok jenenge kok ora tak uncalno nang kali kon kok tambahan. Enak lho temenan. Benerane dek, balungane empuk soalnya sing mangan iki rahange wis ngalang-alang rahange badak. Loh. Dagingnya dicuil semupru dewe-dewe. Enak lho. Enak rek. Aku ngene kayak balungan mana gelemok, Bu. Mas masak krungu nang ngomong apa ya? Enak aku ngasak gel kong. Terkena. Cuma ngundu nang di. Aku ini tak buat cek cabai. Aku bacaan ini tandur nomane kong. Cek dati ya kek yuk. Lemes kan godongnya yuk. Bandara. Membuka. Nemang wis kopo. Lali rek rek ora mlipone pas ngomong embung kok ae. Balungane lho
Ngobrol. Kandani empuk kan? Alhamdulillah rabbil alamin. Ya Allah, segede rek temenan. Jangan ini kanggo setahun. Pancen gede. Wis jalur ya, Banung tak nyuwun pamit jalur ya. Wis sak meneh videone Banung, Pak Be gitu tong nole mak. Ija masak tutuk. Masak Pak Arya jadi tutuk nemangane. Ya Banung tak pamit dhisik. Donga sinonga wae tak dongane dulurku nang diwenggone. Mugi-mugi sedaya keparingan. Seger kuwarasan adep lainne par rezekine. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.